Wong iki nek budal ngaji niate tolabul hidayah. Eh aku tak budal ngaji, munggo muga kate ngaji aku dikae hidayah karo Gusti Allah. Muga-muga kate ngaji dibuka manahku kalih Gusti Allah. Sing asale ngibadah ae rasa-rasane ngaji malah semangat. Yo ngono nggih. Niku jenenge niat ngaji. Ngajirene dalam rangka nambah niati sing aras aras-aras senengi ibadah dadi senengi ibadah kuwi jenenge hidayah. Enten tiyang niku budal ngaji mboten golek hidayah, tapi talabul riwayah, golek cerita Dadi anggere ngaji iki di takokse, si, mubaleke sapa? Nek manggung penak apa ora? Lah kuwi lho. Wong nek ngaji lucu apa enten apa mboten? mulane kapan kok mubalik ke ke lucu seneng walah sing tekor dibuat, mubalik ke kehalah gak penak kaya, gak lucu belas, akhirnya ratekoh jadi dia ngaji ranggulai daya tola beriwayah wangwene ngaji tola riwayah ni ngaji yu seneng guyu wae moleh ku isomuni buh penak ngaji penak wetanku kaku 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 kak kok. Perus ditakoni leh meng ilmune apa? Embah ora ora. Lah niki aja sampe. Dene guyon, dene guyon dawae mbayae kula. Ngaji ki lak gitu, Pak nggih? Lah dene bahasane wong mertomba kan ngombe pil. Mergo ngombe pil iku tanpa gedang gak kalu, akhirnya nganggo gedang. ati gedang niku namung sarana supaya pilek klebu lho dadi guyon ngeten iki muk gedange tok tapi aja kok penting guyone goleki il jenengan ngaji tujuane tolabur riwayah golek guyone lucune wi jenenge loro nggih dikepil sing dipangan gedange pilek ra dipangan ora malah waras malah main. Pile dilepeh. Ya akhire balik ngaji ya panggahe ora waras. Lho nggih napa mboten? Nggih. Nek pengajian ribuan, lho ngoten niku jamaah ning masjid ya panggah kuwi. Bolak-balik teko pengajian tapi cek gak gelem jamaah. Bolak-balik teko pengajian salat kadang cek bolong-bolong. Enten napa mboten? Oh ngge teko barang. Ora nek iki iki ra teko. Mobileke ra menak kok. Mobileke kan gak mening ngono lho. Dadi jenengan kene ngaji aja golek meninge. Mening ra mening kok ilmu taqwa niatana no ngaji dandane ah? ati. Niku lho nek jenengan ngaji niate ngoten lho. Bodal ke malaikat mun seneng, Bang. sewiwini di jeber melakuni wong budal ngaji sing tola beli daya sangkeng malaikat niku ketoknya melaku lewat ratan niku sing diliwati sing tinggudalan dalan niku sewiwini malaikat ridon li toli bil ilmi buatan namung niku tak wong sing budal ngaji ngerti niatnya tolak tola beli daya gule hidayah iwa iwa ini segera ke istighfar jalo ke ngapura dusun jenengan sedaya tapi nek namung tola riwayah mok golek penake, golek senenge, golek guyone belas. Wis mok teko nggolek hiburan. Dadi niate niku hiburan, ora ngaji nggih napa ciri Nggih. Ciricirine angger ngaji ra lucu terus wong ngantuk omong dhewe ngene. Wayah ngaji napa ngan? Takon nyapa ngantuk, ra penak belas kan lucu. Ora. Ampun ngoten nggih. Nggih. Jenengan alhamdulillah niki rutinan. rutinan niku mbah sapa sing ngaji teko niate nga? ngaji. Mun sakniki ngaji nggih? Sedaya niate niku golek hidayah apa golek golek riwayah? Allahumma Amin. Insyaallah nek ngeten bare ngaji perubahane mengke luar biasa. Allahumma Amin. Mesjite bek kabeh Allahumma Amin. Sing gak seneng ning masjid bare ngaji iki subuh sesuk ning masjid Allahumma Bar ngaji ngaten iki sing asale nggih nek sawah salate ditinggal bar ngaji niki salat kabeh Allahumma amin bar iki besok waye posok senajan Romadhon panen ning sawah tetep posok ora sarapan Allahumma amin enten ta wong Islam Romadhon ning sawah sarapan agamane opo agamane nopo Kang Islam Ramadan wajib poso lu kok isuk isuk sara enten apa buatan <tuk> wangi <-nya> ya teko <tuk> lali rasa ur iya <guluh> lah <tuk> bahane ngoten lah kayak ngerti gula solo muhammad on <tuk> kula terus nongaci nengge tuba bejo kemayangan liman kedua wong asa kang urip soboman fit dunya ing dalem dunya wa asalan urip sapa man fil akhiratu ing dalem akhirat dadi wong sing diarani bejo kemayangan bejo kemayangan niku nang nganu ngeten Bu mboten namung bejo dhuwure bejo bejo dhuwure neh napa niku bae bejo bae bae bejo <tuk> berarti duwe anak cara Terus bahasane buwejo, ngoten nggih. Mboten namung buwejo tapi buwejo. Nggih, buwejo banget, wis jos. iku berarti unggul, kaya wong ayu biasa nek ngedap-ngedapene. Oh, -oh. Ngedap -ngedap oh, oh, oh. Sukai, biasa tapi nek Lemu biasane. Luwu modep pol. Ireng biasane wis. Oh. Mulane niki mboten namung bejo, puwejo. Sinten tiang sing puwejo niku? Wong sing ning donya urip, ning akhirat urip. Iku wong bejo, bak. Ning donya Ayo bareng-bareng muni urip nggih. Sareng sarso ning donya. Ning akhirat. Wi bareng-bareng bejo. -bareng. Baleni nggih. Ngguri-nguri ditambahi napa? Wong sing ning donya urip ning akhirat. Kuwi wong sing. Bu, bon, saiki kalau tak tangkelen. Jenengan iki pengin bejo napa Bu? Bejo. aja bu lagi lah bahaya ya, seneng bu wes sinten sing bu bejo nih uang sing ning dunia urep lho pak lah aku kan ning dunia urip, akhirat kan juga urep. betul kok urib sing niku sing diarani uang ning dunia urep. ku ngeten bergowong nindunya senajat urep. iku enek sing diarani urip tapi gak urip. Ana sing diarani urip tenanan. Di urip tenanan, ana sing urip. Nah, ngono to nggih. Baleni nggih. Wong iki ene sing urip tenanan, ana sing sing banter to, urip-uripan ngono. Dimen awake dhewe iki ku paham, sing golongan urip tenanan apa? Urip-uripan. Urip-uripan. Uripan ya tenanan. Disek diarani wong ning donya urip akhirate Man yunaji rabbahu wa yujawiruh. Iki jenenge urip donya urip akhirat. Yen jenengane pengen diarani wong ning donya urip akhiratnya, sing bejo, kudune man yunaji rabbahu fid dunya wa yujawiruh fil akhirah. Wong sing ning donya yujib yunaji, wong sing sering komunikasi kalih Gusti Allah. ning donyone sering komunikasi kalih Gusti Minimal salat lima wektu ora ditinggalne niku pun bener. Mergo wong salat niku bahasane munajat, nggih to okay? Munajat niku lak masdare saka naja, yunaji munajatan wa munajan, gitu. munaja yunaji munajat dan wanijat dan wanijan fa huwa munajin wa dza ka munajan najilatu munajan munajan kan ngoten cara santrine nggih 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 saged ngoten niku Ye ora mondok ya ora gak apa-apa sing penting budal ngaji nggih Nggih Mun dadi musolat niku munajat pokoke jenengan niku urip kok mboh dadi apa ae kegiatannya nopo mawon kok jenengan sholat boten ditinggal Wi jenenge wong sing urep tenanan wong sing urep nenek wong urep tapi gak gelem munajat ora gelem dialog kali ya Allah senengane dialog kali makhluk nek diceluk sing gawe ora tau teko nek karo makhluk sering teko niku jenenge ke e. ke urep ketoke ketoke urep wong nyatane ya melek nyatane madang yo ya. doyan rokok yo ya. ngopi yo ya. tapi ora sholat ngapunten ya niku ketoe urip tapi hake kote boten paham sedoyo niki urip napa boten ternyata urip niku dinilai songko ibadah wong widiarane urip dinilai songko nibadah. Mula jenengan nek pengin bojo, mboh dadi apa wae, aja tinggalne salat. Silas ke? Senajan salat kiabot. Ora abot piye awake dhewe urip kuwi men repot, garap sawah mawon mumet, kadang ya duwe sawah, duwe wedhus, duwe toko, nggeh to? mumet, mbeka sawah cek mikir ngarit, bareng ngono cek mikir mbuka nutup tokone. Oh no, srenorno ijekso Kira-kira abot napa no mboten Pak salat niku Halo Bu salat abot napa no mboten Abot mergo ra nek prei Lah nek salat ki misali, setahun namung saulan insyaallah enteng Pak Dadi 11 bulan free mboten salat saulan salat ki enteng mergo salat ijane gak abot sing gare abot ki ra nek prei dan neh nah, nah lho iki meng bar ngisah sesuk muni neh nggih Kang muni neh Bu aku tak sing muni sampean karek nambahi napa neh iki bar ngisah sesuk subuh neh bar ngono dhuwur ngasar bar ngono magrib bar ngono ngisah ya subuh ngono era ra nah nih waleh buatan saya mau tenan semoga moga lah Allahumma buatan waleh mergopo wong naik kapan faham naik kapan iman ini kusehat. sehat sholat ki nikmat kurang wong kuwi bapak ibu iman waras orane padha karo awak waras buatan nih Awakku nek lara, ilat niku panganan enak dah rasane. Nggih napa mboten? Wong uwi nek lara dikon mangan angel mungkuk. Sing mesti nek enak gara-gara lara, mangane mungkuk balik Pak. Merga napa, Lo? Oh lara. Mula ibu-ibu niku nek karo bapake niku nek wae lara kaya-kaya nek nawani mening mening Bojone lara nek nakoki Mas, mengke dar kersa lawuh napa? pas loro soto ora dik lah tak toko gule to piye ora dik lah apa to mas sing guyon ki apa wis ora doyan apa-apa kabeh yang penting dirimu berada di sampingku nak aku wis to dik agar mbok nyet-nyet ngono aku wis ayem dik lha iki wong lho nggih pak nate pak pas waya waras terus ibune terus takok mas mengke dahar lawah napa ngono nate nek muni rasa rasah kakean takok. Are mangane trewet. Enenge iki yo panganan ra doyan yo wis. Wong kene yo ngono. Ya. Delah yo, aja gelut ning kene. Lah mergo apa apa? Padu. Doyan, ngono to Sami. iman iki nek waras sholat ki enak ibadah ki enak mula wong sing imane waras bolak-balik sholat ki seneng ae bahkan kurang ning masjid ki ayem Wah, bahkan wis ngenteni azan ngenteni alhamdulillah bunda nek sholat mergo awake imane wa tapi nek imane lara sholat ngibadah enak mergo lara yo mungkuk rasane pa ah ger kruno adano gelo adane ah ger kruno adan yo wis budal ngelokno ai <laughs> dadi ape budal yo mangan ki lho wis dilebok-lebokno ngene muntah ngono dijak salat yo muntah mergo napa imane nah. Halo. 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 Tes-tesan nggih. Jenengan iki nek kru mengadhan seneng napa susah? Ah berarti manuwaras. Allahumma amin. Dadi anggar kru langsung nyandak rokok budal ning masjid? Nah, jos berarti kejamah jamaah kene kabeh. Wis rame, Pak yai Ya wong bulu lor, ya wesja saulahu ma'a Amin Ya wong niku lho, li iman waras Wolo neng dunyo niku, sing diarani urip tenan, sing penting ibadah, ngotot nge? Amin Sing dini sawah, monggo bu, pak, sawah dinyangi lah Di rumah sing tenanan, kok wayai salat wang? Sol, misalnya kok duhur jam setengah lolas wang, sol, nge, istirahat duhur Terus turu kok jam setengah siji? budal go setengah gangsal langsung ngasar oh coba sosok enten nah wonge kare sate biasanya wong borong tandur ya yang borong tandur gitu setengah lima orang ngasar, c lima ngundur langsung nopo bablas langsung nopo bablas nek bablas itu jenisnya urib Gelo wis ya wengi ya to. apa ora yeah. Pak? Iya. ngaji niat ngelone nggih. bolong Nek urip tenanan niku nek wis setengah gangsal dereng asar wangsul, nggih. Salat ngasar aja nga, bablas ngoten Jelas. Benjing-benjing ngoten nggih. Apa wong lho Bu. Iki nggo ngelone awake. wanggir wabar ngaji ngene seso ene wong neng sawah neng mulai surup kak ngasar kila urip-uripan mulai kila urip-uripan urip-uripan redelok ke wong kaya gane urip-uripan do wisalah neng ngaji ngaji kok ngelelok wong niku keliru niku kersane urusane didungane muga mugo-mugo sing bete ngawa edwi hatpun bon, ngoten do ngoten enten sehan setengah kang salah ki langsung kok sawah mergo duwe wedhus iki ngasaran apa langsung ngarit enten kang sing diwedhus kan? enten kan iki kok sawah durung ngasar ngasar dhisik lagi ngarit apa langsung ngarit ya yo aja mbok elokno lho uripan <laughs> dungane fi dunya hasanah lho Pak. Nggih. Sing mening piye? Ngasaran lagek. Jelas. Lah <tuh> wong sing ngoten terus napa asfa fil akhirah. Niku hubungane fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dadi nek pingin akhirat hasanah, akhirat apik niku piye? Al jannah. Wong besok sing diarani akhirate apik yaiku tiyang sing besok ning akhirat mlebu swar. Mlebu swar. Oh. Mlebu swarga niku proses saka fi dunya hasanah. Songko ngibah, ngibadah terus ning no oleh hasanah nomor loro swarga. Lah wong ning swarga niku jenenge asafil akhirah. Wong urip ning akhirat tuku nalikane piyambake manggon cedek tetanggan, yu jawir tetanggan kalih Gusti Allah, cedek kalih Gusti Allah. Lah panggonane teng pundi sing cedhek teng swarga. Lah sing ado ning ndi? Neraka. Lah wong kuwi nek ning neraka berarti ora urip, ngoten lho. La. Lah sinten niku? Ya sing ning donya urip. Denger-denger ya wis. So. Muga-muga mboten nggih. Wong awake dhewe ngaji Allahumma. Amin. Kula Bapak Ibu ingkang dimulyakaken Allah. Kula kae gambaran. Muga kula tangkat wau Pak Yai mriki niku masyarakate napa? Pertanian. Kula paringi conto urip sesuai kalih pertanian. Dadi ngeten. Didawaken ad-dunya mazra'atu Rabbul Alamin. Wa nasufiyazaruhu wal mautu minjaluhu wa malakul mauti khasiduhu wal qabru madasuhu wal jannatu wa naru baitu ahwa'i jadi gambarannya bapak ibu kalau tak ngadek ya sing pinggir son ngilu raketo aku pengen roh wongnya. ya Allah gitu ya Nge, atur suwun. Wong kene kok ya nom-nom kabeh sing teko. Sing tuwek-tuwek neng ndi kok nom-nom nggih. -nom. Ngeten Bapak Ibu, gambaran wong urip. Ak dunya masraatul robbil alamin. Ngapunten nggih, wonten kula ngedhen telas wonten nggih. Sing penting mireng nggih. Nggih. niku sawae Gusti Allah. Donya sing kula jenengan niki, niki sing gadah Gusti Allah, istilah masraah, sawae Gusti Terus Allah nandur, teng sawahan niku Allah nandur wa anasu fi Allah nandur teng donya sinten tandurane manungsa niku sing ditandur ning donya mulo ning donya iki tandurane Allah nggih kula jenengan sak liyane niku mboten ditandur niku rabuk wedus bareng-bareng muni rabuk nggih wedus rabu. pari rabuk apa iki banyu rabuk rabuk <laughs> pitik Sekarang apa nih useng jenengan apa? Iku pelangan nih, apa nih? Iku kedang, nolora, apa? Iku buat tentang tanduran. Tandurannya gusti Allah, gak menung sawah itu ini. Dah merkota tandurannya gusti Allah besok yoti ya, panen. Seng tukang manen sinton, malaikat Israel niku juru panen nih ya, gusti Allah. Malaikat Israel niku coro bahasannya mungkin nenek wong batingerek gudel, gak? Berarti malaikat Israel. tukang dos ini nah. ya tukang dosa gusi Allah niku malaikat arite arit arit nabo minjalu al mautu kematian niku arite gusi Allah jadi malaikat Israel ditugasnya Allah ngedos gue arit jenenge kematian kalau nek wong kok inna lillahi wa inna ilaihi raji, berarti diret, dipanen kayak ya? tidos Dadi dereng-dereng berarti jeneng sawah urung dipanen. Berarti jenengan iki cek urung dipanen cek sawah. Nggo nek wis berarti kae dipanen kae tidos. <tik> urung yuk. tapi kapan-kapan Dia -kapan, mesti dipanen. Nggih nah. to? dipanen terus diadahi sak. Nggih Iki terus kan terus diadahi. Lah saking kene loh, kuburan kuwi saking Allah. Pundi mriki kuburane? Ngene. Ha nah, wi, wi so, wis Allah. Sopoe nek wis inale wis dirit mesti ya digowo. Ono diadahi sakono. Nek urung ya ngandhang dhewe-dhewe. Mulih nang omahe dhewe. Nek nah, inalilahi wis dudu omahe, wis diadahi. Sa ndi sake. Hati-hati sama liwat kono mlebu no, hati -hati. okay, si, sak hati-hati ati Sake kae, yuk Wis okeh to sing diadahi sakrone dereng? Lah ya wis panen diadahi desa terus dikemuleh, nggih to? Di PP. Di PP. Lah pundi ora-ora mah? Linggon mepene di PP besok <tuk> nih kan. <tangan> Stuyo gitu PP. Berarti ada isak. Yo es diolah ale barang. Olah ale. Lah gue nih berarti PP dipilih. <tuk tangan> Tapi ini nih nih guys. Nek biar saya usum lagi buat nonton gak? Saya niki kerapi apa enak biar kan? Tiwalah di inter saya bawa kau ginyer ginyer gak?

Wamtazu podo nyingkre sapa wong ayal mujrimune wong-wong sing gabuk-gabuk. Sing gabuk-gabuk dipili, Pak, ya Allah. ASING sing mentes-mentes dimulyakno dilebone swarga, Pak, mending ning kono. Lah sing gabuk-gabuk wong ning ndi? Yo opong ning neraka. Kantun kula jenengan besok iki mentes opo gabuk? Muga-muga sedaya mentes, Allahumma. lu ceritani suwarga ya nek neraka rasa tak critani kok cerita suwarga ae ning suwarga niku wisuk wong kuwi wong wedok tambah ayu tambah ayu tambah ayu tambah hayu. layas dadu jamalan wa hasanan di lanang ki ya ngono tambah ganteng tambah ganteng tambah ganteng sewalee ning donya nek ning donya ku ayu tambah elek tambah elek oh Oh, welu-welu. Nguri dhewe-dhewe welu Kisut. Mulane nek kene iki kena didelok, sing nom karo sing tuwek kena, sing cilik enom ya sing kenceng-kenceng ceceta ayo-ayo, barang sing wis tuwek-tuwek diwedhakna dibenges ora nyenengi malam mediani. lu naik C6 kan di diwedai gitu kalau orang nomi ya diwedai di bengis ini bengisan ngetan ini terus ngocot gitu, ngocot nika gitu gitu naik C6 kan agar bar bengisan terus apa lah <tong> Ben roto mending, jadi yuk kita mau mending, lalu setua aku tuwek tuwek ya Allah. wedak ana Lah piye nemplak ya wis ora Muhammad. Boten iku ngoten. Mulane jenengan besok teng swarga, sing mentas-mentas. Wis sinemu seneng to, ora enek wong elek. Ah, ayo Ora enek wong elek. Dedege padha kabeh, umure padha kabeh. Ora enek tuwe, ora ana enom, lanang wedok padha. Napa Jenengan kan mau dangu ngaji nggih. Kalau tak tako, jadikan kan pengennya suarga. Kalau tak tako, orang yang suarga besoknya umurnya pira. Selah weh? Ngarang, ngarang weh. Lu ngaji ya, ini orang pengennya suarga pilih. Jadi yang suarga kumbi, besok KB umurnya pada telung puluh teluh tahun. Enten sing umur telung puluh teluh Telung puluh teluh, pas umur mateng sip issipsippe telung puluh tahun pas persis kalih umure nabi bisa diangkat kalgus si Allah teng langit. telung puluh telukabeh kabeh telung puluh teluhan enom kabeh buyut buyut jangka-jangeh besok padha kabeh nu padha yo ayo kabeh umure padha mening kabeh nang kanaana kurang enek wong sing keemon re enehning donya kan oh, nunu kini enek sing puluha lemu ane sing guampang lem ane mancung ane Hah <tuh> ora aku ora nyindir lho Bu ora ning donya kuwi lho kok ngono kuwi lho gak popo dinikmati mawon besok ning swarga ngene ngene sabar wong lemu ki malah pena kok Pena, turu iso seher... <tuh> Wong kuruan rai so turu mulamale, meneng delok wong nek pengen ayam delok turune wong lemu. Walah, sip. Sepenak sa. Tenek. Noh bojoku ya lemu lho Bu, santai mawon, presis Aku malah nek ngelem jos, SO. aku ta. Duwene lemu dilem sing lamu. Jos. Umure telung bulu puluh telung tahun, deteke ngapun ten buatan nenten, kataku satu juta esai dur, deh buatan deteke podok ape? Pinten kira-kira dur ini sebar ke? Pinten kira-kira? Pinten meter? Dua meter? Dure koyo dure mbak Nabi adam, suwida dirok saat dirok patang bolu bolu senti, terus deteke setengah meter berarti kira-kira telung puluh meteran kape Nge, besok teng suar kono ku wangi rene sing cili cili kundan ngata Oh, neng kono ku ke telung puluh meter kape. pira. sama nong coba yang nor nor nolong. Terus bayang nong terus anu nih sapi rok. Telung puluh meter kape, ke enek. Corong neng dunyono mumet aida telung puluh meter gayo mah ya mumet terus jure pira. Hola pe Jawa cilik-cilik di omah ra usah dhuwur. Ning suwarga diteket de tak amur kan. Tang mriku terus enten sing tanglet, Prajulun min ahli kitab, tangkel Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Piye, ning suwarga kan, kan ya mangan ngombe iki to? Ning suwarga eneng mangan eneng ngombe apa Jawab Kanjeng. Ya eneng mangan eneng ngombe. Bahkan dal Kanjeng Nabi mangane ni wong ning suwarga iku besuk Duga jan dike kekuwatan kaya mangane ngombene jimae wong siji dike kekuatan wong 100. Di ning swarga kuwi mangane kekuatane cara ning donya wong siji ning kono wong siji kaya wong 100. Dadi uripe modang-madang modang-madang ngombah-ngombe jima-jima telu Enak thok Kerja ora ngarit. Ayo muni ora ngarit. Ora ngedos Ora macul ya, Tengat-tenguk modang-madang ngombang-ngombe jimak. Jimak jimo. <laughs> Penak toh. Lho ngoten niku ngapunten, dewe Kanjeng Nabi. Ning swarga senajan modang-madang wong Yahudi meng takok, wong alu kitab. La lah modang-madang lho terus neng kono apa ora ngising? Apa ora nguyung? Swarga kan thayyibah nggon resik. Sae Nabi. Yo, yo nekani kajat tapi gak ngising ngono. Model anggere keringeten ngono luweneh. Angger keringeten luweneh, madang neh, keringeten madang neh. Dadi ning kono ku penak, madang tanpa nguyuh, tanpa ngising. Ning donya kan madang enak, terus nek kadang enak kan, ngapunten, nek wetengan modele nek enak kan malah lara. Dadi dhek iki nek mangan blindrang terong wetenge waras. Angger kene sing enak titik wetenge Loro ngising, bar mangan enak mules sing lho ing donya. Ola nek ngapunten Bapak Ibu, teng akhirat niku mboten enten ngising, mboten enten nguyuh penak pokoke to mriko. Lah sampean tok ning kono takok WC, ngapunten wet WC-ne pundi mboten ngeten. Bayang nih, gak penak piye ngoten niku. Penak napa mboten? Jos napa mboten? Pilek ya ora eneng. Ora enek wong pilek, ora enek wong ria, wis ora enek, Pak. Watuk ya ora eneng, ora enek kabeh. Mula jenengan watuk ning donya gak apa-apa nikmati mumpung cek iso watuk, mumpung ning akhirat swarga ora iso watuk. <laughs> Sakit. <laughs> Golane sakit-sakit ning kono ki watuk yo ra enak, pilek yo ra enak. Lho, swarga iki gambarane kados ngoten niku. Rambut niku nggih ning swarga niku sing enek, ning swarga niku rambut iku namung rambut sirah idup karo alis witok. Brenggos ora enak, jenggot ora enek Kelek ra enak, wis samono ae, ora usah diterusne. Pokoke ora enak kabeh. Ora mikir nek ana menyukur brenges, jenggot ora enak, ora enak. Dadi sing ngene iki namung rambut niki, alis karo idep. Dadi wong resi-resi sing lanang bagus-bagus sing wedok kelambine wong swarga 70 ape kabeh rene 7 kabeh. Dhinggo yo ngene ngene wis ta. Aja sampe awake dhewe mlebu swarga, nggih. Nggih. Ngoten nggih. Penake kaya ngono. Lemake swarga, mun ate krungu mboten kabare. Blas. Mulane dur raso sholat ora rohe. Ora pingin. Lemah swarga ora kaya lemak iki ora. Boten lemah swarga niku minzab min fiddatin sangka perak. Remae iki putih lho teras ya perak kok, perak sing jos. Dadi kono ku lemahe perak. Ora enek nang jagung jagong barangmu. Pikiranmu iki Cek mikir nandur jagung, suarga kok mikir nandur jagung. Ih, gaya nopo. Gaya nopo nandur jagung. Gua tenen. WT, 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 w, nah ini lah WT, WT apa? Pelam nih gue. WT suarga niku songko perak, pangeki songko sutoi Pange inten mutioro. Pange niku inten. Wah, wow, la manganing suwarga niku de Kangjeng Nabi ngadeg ya oleh, lungguh ya turon ya. Oh, modele Ini tengene tam kitab Tampil Gofilin. Cara wah wow, niku jenengan pingin, jenengan mboten kangelan marane, wae pange sing teko. Terus jenengan lungguh ngene niki. Nah, pingin jahe. Nah, Jadi cara pengen contoh gitu, sama dengar dengar kok pengen durian. I durian ini gue langsung teko cucu cucu dengar apa yang cukup Pengen pelam yuk teko. Ini kita tambahin. Bukan kata seteng dunia, pengen pelam lah sen tangal Rai so gue lek genter bareng enang ini. Saya ke gentar, ora peleme malah. Manu. ini gue ngendur duriannya wonge, gue genter Dadi celeren kangelan, ning swargaku kangelan mun mboten enten, Pak. Niku mboten gagal cerita. niku enten kasih dadi teko piambah. Dadi jenengan lamun wete sing nekani ora awake dhewe sing lho kados ngoten niku Bapak Ibu kula terus newu. Niki sawah swarga, sawah pesawah Gusti Allah. Gambarane kaya wong tani. Petani iki gambarane Gusti Allah. Sawah niku alam donya. Penjenengan ning sawah, ilmu niki jenengan angen-angen. Petani niku Gusti Sawah ki alam. Pari kuwi menung tukang ngedos ke malaikat Israil aretek ke kematian sawah kae kuburan latar kae alam ora-ora mah. Nah, dia Daisak disimpan suargo, dia rokok. Kalau ngeten, pulau tak tangkel. Jenengan sebagai petani, pas nandur pari, niku jenengan seneng di pari sing api, karo pari sing elek. Pari, pari napa? Api. Jenengan jadi petani, jalur ane pari ne, parine pari ne elek. Gak jenengan ne elek, niku bunga apa susah? sama jenengan kiyo yo tanduran jenengan kiyo yo tak gusi Allah niku karpe menungso sing ditandur ki jadi kau lo tanduran sengapi api api Nah jenengan jadi tanduran sengapi ngapi rodi ya Allah gusi Allah rido nah gusi Allah rido jenengan besok gak bakal seneng berkuat di mulia karo gusti nah jenengan niki corot tanduran kayak gusya si Allah nesu sampai muni inna adabi hati-hati nek -hati. jadi tanduran gabuk petok aku hati-hati sikso -hati. kuloro lu ngono halo mau paham dereng niki jenengan tandurane sinten tandurane sinten nek pengen nyenengke ke gusya Allah jadi tanduran sing piye tanduran api ki sing piye lagi yuk dibakas nek Oke, Ya Rabu iki apa? Korea apa? Ponska? Apa Tledong? <tuk> <tuk> jam pinten, Mbak? Kalau Jam pinten? Ya. Jam pinten. 2216. Kalau rampung jam pinten, Mbak? Ojo to, ojo to. <tuk> iki 2216 setengah 11 rampung nggih. Nggih, pun meteng. Lihat jambi, tidak? Kalau tidak, tidak akan terjadi. Biasanya, orang-orang ini tidak akan terjadi. Lihat, Tanduran Nabi, ku berikan. Itu Abdullah bin Umar. Putra ini pun Sayyidina Umar. Nabi ini Abdullah. niku saya berikan kepada Nabi. Kanjeng Nabi, Ayyunnas Abdul. Kanjeng Nabi menungso sing hebat, sing utama, sing pripun. Cara tanduran sing mening, sing mentes niku pri. Kalau jenengan pengen jadi tanduran sing mening, sing larang. Dan niki pertanyaan niki ditangletne ini kali, abdullah bin Barakah Nabi. Napa no jawabane Kanjeng Nabi? Kulu sodikil lisan wa mahmudil qalbi. Kulu mahmudil qalbi wa sodikil lisan tanduran sing api ini ku sinten wong sing ati ne api lesane jujur Nora betul piye wong kanjeng nabi lho mbah ini duduk solikin lho ini pengendikannya kanjeng nabi lho duduk omongane solikin ini bolak game… balik ya solikin oh ojo jangkar tuh mbah malah iya kok iso sopoh sing muni solikin Ya Allah, Ajo masolifin. Ngono lah? Oke? Okay? <laughs> Jadi, dawe kanjen Nabi, wong sing paling utama, cara duran kim mentes, wong sing atine ne, Nabi lesane, jujur, iki pengendikane kanjen, Nabi dudu omongane, esenengke ibu-ibu ya angel loh, Pak. Seborane, Pak, nggih. Nyenengke kene lho. <laughs> lah niku, nah, terus tanglet sohabat niku kilalahu tanglet. Kanjeng Nabi nak rifu sadu so, Nek lisan temen kula ngerti. Terus sing diarani ati sing apik niku pripun? Kan kula jenengan ndelok ati apik kan yo angel. Nek lisan temen kan jelas omongane temen. Padha senggo omongan temen mawon sosok kula jenengan iki ya angel. Nggih to nggih? Kadang bola-bali ya omong sing ngapunten lho Nyenengke wong karo nyelekitne wong, nyenengke karo nyusahne kadang kerap. Anek lambe iku iku. Nek omong sak omong nyelekit sok-sok Tapi wong e ra teko, wong e ra teko. Wow. Mula ngapunten, padha ndelambene, omong sing apik. Omong sing Aja dikulenake kanthi ngomong nglarane wong liya. Dos sampean. Kuwi tanduran a. Ah? Nggih? Nggih. Nggih Pak, nggih. Nggih. Nah, punten Pak, sing biasa ngomong nglarane ati ki sing songkoan apa sing kudungan, Pak? Ape. Eh, mune sangkokan ngono ae. Sing ngono ya. Ngalah, Pak, ngalah, Pak. Awake dhewe alah, ngono ya. Mune bareng-bareng sangkaran ngono ben seneng, Pak, ya. sing kulino nglarane ati ki ya omongane songkan apa <tik> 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 boten padha <poduai> ae karek wonge nggih <tik> dadi ngapunten lesan niki termasuk tanduran omong niku termasuk tanduran nek jenengan omongnya api berarti jenengan niku tanduran api nek omongane berarti tanduran elek mergo omongan iki woh sangka Wete ki waras wae yo. Apine wete garing wae yo. nenek wong omongane elek wis sing salah ra omongane wete kuwi Jelas. Jelas. Nggih Bu nge. Omongan ki dilarang aja dikake murah. Nggih. Sak derenge kula terusne, kula terang ngeten kitab tanjul harus. Iranna, Isa bin Atha'illah kuheran. Lah iya. Wong-wong kuwi nek ning donya didol larang, tapi nek ning gone Gusti Allah kok didol murah. Aneh. Nek ning donya ku senengane dol-dolan wilarang, nek murah karepe wegah. Jalukane lah nggih napa mboten? panen pari. Kerja oh, kerjose teko. Berarti iki wayahe nader akhirat ya. Nggih. Nah, niku sampean iki, sapa sing so, nyemplung iki berarti di dunia hasanah besok fil akhirati hasanah. Muga-muga iki nabung akhirat. Sak gadahe sing kelas rasane delok koncone rasane nglirih. Sing 2000 monggo, 5000 monggo, 10000 monggo nggih. Okay. Rasane nglirih. Ngene nyeplo nglirih. Ya Allah wong sugih kok 2000 rasane ngono. Wes apa menek kerjo se ketok we la-we dibatin lho pira-pira lho nggih. Nggih, Mbah. Kula terusne ngajine nggih. Sampan kotae mlaku apa-apa, penting awake dhewe cek. Kula gambarne, Pak. Awake dhewe ning donya ku senengane dolaran. Pare niku misale nggih, kontone payu 70.000 jenengan dituku karo bakul 50.000 ngono kira-kira angsal napa Mesti Mestine niku lho, Pak. Kayane lho payu 7000. Nyapa kok ngonku dituku 5000. Nek iso ya 7 loro to Pak. Lho ngono. Jenengan kula wedhus kulae eh, niku telung juta. Niku karepe didol Payu patang. Dituku 2 juta ya gak gelem. Lho niku nek ning donya kok jaloane larang, wegah murah. Tapi kene apa nek didol ning akhirat kok didol murah. Masote ditul murah piye? Ngapunten. Larang mboten niku njenengan kan dinilai ibadah e. Kowe nek salate ngibade jos, besok dituku larang. Wong nek salat di, dituku, nek ora salat ditukumu. Halo, ngapunten. Okay. Kulon Kula njenengan niki nalikane diperintah ibadah. kok kulon jenengan niku aras-aras seneng nyangi. Iki padha karo napa? Gusti kulon besok dituku murah mawon. Ojo dituku larang. Mulau dia. Wara solat raposo. Wih jenengi ngedul murah. Nenggo ne gusti. Loh logika ne awa edwi. Awa edwi ki jaloan ne kan bati. Nengdu nyo bati. Nengakirat yo bati. Mulau jenengan ki larangne. Larangne eh, larang ne. Larang ne awa. ben larang. Piye caranya ngelarang ne. Nge mau. Lesane temen. Ati ap. Jelas ge? Bon. Kalo tak jelas ne. Seng terusin Nah, eh, sing dimaksud atine api sing piye? Ternyata dewi kanjeng nabi kulu takiyin, wanakiyin, la ismafihi, wala balia, wala gila, wala kasada. Jadi wong sing atine api ini kupak wong sing duwe ketakwaan sing kuat. Atine si cita Ibadai istiqomah, nek maksiat leren. Niku sing atine api Nomor loro atine resik, resik piye? Sing reneke dosane, maksude piye? Sing ora demangkel karo wong, sing ora sifat elek karo wong, sing ora tau iri karo wong, sing ora tau dengki karo wong liya. Niku jenenge atine atine. Niku maksudipun tanduran sing saen niku lho, Kang. Sing kaya jeneng Nabi. Awake dhewe dadi tanduran apik. Iku ngoten niku. Ngibadane karo Gusti Allah apik. terus dijogo atine. Bu nggih. siji piye? Aja iri karo wong liya. Nek tanggane duwe apa-apa, sampean eling ayate Gusti Allah. Nahnu ka samna tauna fil hayatid dunya. Ingsun Allah sing ngedum rezeki iki. antarane menungsa karo kudu didum enek sing didum dibagi wapi enek sing yo api nene kene ra sing elek api lah sing elek endi ra enek api, api. kabeh bagian suruh Gusti Allah, nenek wong api sampean muni piye? Trahke Allah ning jatah api. Wong wis sing jatah saka so Gusti Allah nyapa awake dhewe kok gelo, nyapa kok iri. Wong iri kan nek nek wong oleh kan gelo jenenge iri. Nek namung pingin ra gelo wi iri ciri-ciri nabi, biar dia terus muni alhamdulillah oma mau api tuh noyaku, noy aku mau api koyo yoi sampaian ya. tapi api di sini ora orang, -orang iri mau pingin Oke, pingin rapopo, jalur nih gusi Allah, gusi kulo nyuwun kata stonggo kulo nih kalo. kok yo api kulo pingin rapopo. Tapi nek wong iri rangono, nek nek wong api terus gelo, gelo terus muni, Ala <tamp omahe apik boyohe anake sapa ya iso. Ku anake lunga Korea. Korea bongkong terus kirim omahe apik ngono terus muni-muni terus gelo. Tanggomu omahe apik menlah kabeh wong ya iso anak. Enten wong muni ngono. Menuhi cara tanduran ya potong leher. Potong rapayu, gabok, di PP dia ya iyo, interio, gabok kok, paham? paham. Nenek tunggu nih oleh Rizky Bungao. Wang singat ini api ya, dari kanjeng Nabi layuk mina kadukum hatayuhi balik akhi mayuhi bulin nafsi. Ora diarani wong sing iman sempurna sampai dhewe duwe ati nek enek wong oleh nikmat dhe bunga, kaya dhewe sing oleh nikmat. Tanggane oleh nikmat ora susah malah alhamdulillah. Ora tanggane mbeli anyar alhamdulillah. Dene sak niki mbeli wabi muga-muga awet kula ndherek remen lobu, Bu saestu alhamdulillah. Joss ora. Joss. Wong kene yang ngono. Nggih. Alhamdulillah. orang enak enak tunggu ini di mobil terus liwat mau encep pengen enak <tuk> oh, karo muni nah, lah lah Cuk. paling lima ngulan ya ditarik neh, gak bisa bayar gitu ini enak tunggu ini terus dilalah ditarik nyokur nyokur iya tau aku bisa ngomong tau tenan tau tenan tau nyapa kok ngono kuwi lho ngunuh lho dilatih nggih. Nggih. ngono, lah nek tanggone sampean milu nggo lunggawi, ya kok nggo gelang, Mas. Niku ya biasa-biasae ora sanget terus mencap-mencep. Nek tanggone nggo gelang, Mas, hmm, kaya dewe-dewe dewe ngenang. Mrene ya rasane-rasane karo koncone, ya pamer ya Mas. Enten ngono niku. Ngono ya ta Potong lehe. Gabung. gampang meneh. Wong wiri bahaya, mergo apa? iri terus dengki, mang. Mangkel. Mangkel lho, pasir medul meneh. Mangkel nek wis mangkel, putul penyakit liyane terus ngrasani. Neng dindi dibahas, wis krungu apa urung apa? Wis lho urung krungu kae to. wis mesti bakasane, he wis krungu apa urung? wis malah ngajak rasan-rasan. Kru ngopo? Sampeyan nang ngono kru ngopo? gak sah. Ngono ya. Malah tenang. Apa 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 jane aku kru. Berita piye? Wis <laughs> viral. <Wes> He <laughs> <tik> <tik> ngerasan-rasan. Ngapunten, wong ngerasan-rasan kuwi wong sing apik. Rasane-rasan iki api-api piye? Senengane dum tum ganjaran. Ah, api ne, wong tumpu api <raparana> so to le, ana wong tumtum duwe api apa ora? Iki dhe lho, salate jos jemahe mergo tukang rasa-rasan besok akhir dhe wis ranggawa mergo ganjaran stikene wong Apian to? Iye. Dhe sing kerja, dia ora mlebu swarga, sing swarga tanggane dia malah ning Apian apa ora? Mulane sampean wong ngrasani iki rugi. Ngamal jenengan iki jogon. ojo sampe wis ngamal besok gak panen pirang-pirang wong ngamal ora wo panen rugi mergon apa senengane ngelek ngelek wow. karu wong dosa karo wong siji luwe abot timbang pitung puluh dosa karo gusti Allah pitung puluh dosa karo gusti Allah gampang di ngapura nek siji karo wong abot besok dikawal neng akhirat ngerti lagi ya jadi wong sing ati, ne api ojo gampang iri Aja dengki sing los. Piye? Oh. Tanggone tuku mobil los. Tanggone omah los. Ngono oh, lho. Enak apa ora? Nah, pacir los kene nompak pit yo. Los, los los kay. Los sing los pitik. <laughs> Rantene Oh ning donya ae ngono nggih ora suwe sing penting awake dhewe angger iso ngibadah pijos engko pindah kon donya ning kono sing nikmat Allah amin pun sakmenten mawon muga-muga manfaat amin intine masalah rezeki niku jatah ibadah perintah rizki jatah perintah nek jatah kirae sapa padha wajibe mu nrima ridha ngoten dijatah akeh okay, bersyukur dijatah sithik sabar sing penting perintah dilakoni sugih ngibadah melarat ya ngibadah besok padha penak eh al-fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد يا في <applause> مكافئ في <applause> أمازيدة يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجلال عظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا في الدين والدنيا والآخرة اللهم ارزقنا فهم النبيين وخذ المرسلين إلهام الملائكة المقربين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائما في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا المتقين اماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك انك انت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فادي سبحان ربك عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين wis pokoke sing penting ana rutinan melok sulat melok ben dadi pari sing mentes dadi tanduran sing mentes aja sampai melok sing gabuk-gabuk Allahumma amin sumassalamu warahmatullahi wabarakatuh <tuh>